Kowe mung dibae kok ketemu tak golek itu ra keton. Anak apa sih ngeliatin nyong? Iya lho, ngesukan tahun baru arep maring Dieng. Sida apa ora? Ya sida wong wis direncanakan gemian kok. Lah nek sida kowe karo Ya nyong karo Toha lah. Toha ya. Lah si Ripan Ripan ya karo bojone lah wong de bojo. karo bojone ya. Wis pada boncengan kabeh kayak berarti. Lah terus aku sih, Ya mbur ora ngerti. duh. Karo siapa ya? Gie. Setelah karo kipe nyong karo pit lah. Asal kowe gelem dorong. Oke, ya gelem nyong dorong. Tapi ngono kan tikungan pas menangi jurang, sisan tek lebokna koyo wong jurang gelem. Loh, sih jaru jare sih kucing mbok nyawa sanga.